Ceritane lho, sebenere makku iki mau, dikatemi iki mau disir karo Pak sapa? Cung Karyo. Pak Karyo kae tapi gak level lah. Oke Lur, berjumpa lagi dengan Wong Jawa Official. Kali ini episode terakhir tentang togel. Togel guys. Togele nembus guys. Hati-hati Lur, nembus guys. Sing dipasang ceritane 3.00.00 tapi sing metu 3.00.00 3-ne 0, 0-e 3. Wah ngono lho Lur. Dene piye iki wis jam pira iki wis ade lanjutnya apa ora? Nek ora dilanjutne tanggal. Nek bos. Nah, gari saiki meh. Rong lembar meh. Oke, gari rong lembar meh Lur. Kuwi ndelok apa to jenenge iki jancuk nang iki. Oh nek nembus ya nek nah, mobil jilin-jilin apa-apa, tuku papat Lur. Tuku papat. Eh, gula kayak terkes siji. Nah, iki kancil. Kancil ya kemanyek, kemati ngono kuwi. Lah asline Lur, kar dalam dunia nyata sing tukang masang togel wong iki lho Lur. Lah kisah inspirasi mau niki teko wong iki Lur. Iki iki critane nyek dhuwit 3.5 juta kon gawe film pertogelan. Lah bakno dhek tak kon main ora gelem moh malah ngei dhuwit 3.5 juta. Ya iki iki kelakuane kaya ngene gawe susangan di pirang-pirang bulan rampung-rampung. Nah kuwi. Asine kuwi tukang masang togel. Ngono. Nah iki oke Lur, kita pindah ya Lur ya. Jadi untuk besok iki episode yang akan datang iki kayane masalah pencurian gas Lur, karena maraknya di mana-mana pencurian gas. Nanti kita bikinkan videonya sing lucu-lucu, nek iso guyu ya guyu ya Lur. Nek ora iso di kayak komentar timpet pokoknya nara sembuyu ya timpet ben supaya ini guyu apa ben guyu nak ar guyu timpet ngono apa piye to jane ya ben ayo kuwi iki gayane kata-kata ngono tapi ya ora jelas iki terima saran iki jane iki mau anu Lur perane kuncung tapi memang sing jowong iki memang tak main gitu ben ora gor komentar tok karo guyu to nang wong syuting iki rupanya kayak gini ini ganti nih kuncung ini kuncung besok arek karo dari Mbok Dekatemi ketemu karo bapaknya kasut Mbah Jo. Nah ceritanya yuk katemi ini kan pegatan karo jenenge Mbah Jo. Mbah Jo itu bapaknya kasut, Mbok Dekatemi itu mamanya kasut. Jadi pisahan lo ceritanya lebih nom Mbok Dekatemi Mbah Jo kan itu waktu lo pokoknya di delok wene nang gede lho. Nah iki Mbok Dekatemi ku bakal ketemu karo bapake kasut. Mbok Dekatemi ki yo mamake sebenarnya cuma mereka iku pisahan ngono lho. Nah jarak umure Mbok Dekatemi karo Mbah Jo kuwi sekitar 20 tahun zaman semono lho. Makane kita seksi Mbok Dekatemi. Sebenarnya makku iki mau Dekatemi ki mau disir karo Pak E sapa? Cung Karyo. Pak E Karyo kae tapi gak level lah karo. Mbok Dekatemi cek cinta wae karo Mbah Jo. Oke ya Lur, ngono wae ya Lur. Sampai bertemu, salam tutul subscribe. Subscribe di channel BBJTV Angger iki Wong Jawa Official. Sampai jumpa, sampai bertemu Lur. Salam tutul, tutul mas.